berkemarane ngerat pramudita sinambi kahuningan ulun narbuka piwarane kandha kira bilanganing budaya luhur mrejaya tepo palupi marsudi teteking dharma ingreh kautaman purwakaning kandha inarik runtuting basa duwe gunung memusura saya naras saya karaos mula jari wong rasa wani wuruhing diri pasar mung sang mangsani dirjalma nilokaca jawa kucang carita ala becik wis gemelar jroning pakiliran yaiku jatri amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarum yang kartika wis kira putrate kawasa sari ratu angitri bawana purwateking Boksina bilen kumandi mandate petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad ketukulan mangkar kusini rambun kaya jalpating krembyak dadi padhange kutu-kutu malang katoko Burunono yang Buroto dadi beranatan pemijalan padhang terawan sinar sang Hyang Retnawi ingkang arep bawani jagat mungking jagat mitantun munggup-munggup mungking kalinganmu kerabang berngangah lamun gagjayan dilat-dilat bumi saya dangu sumurp sang Hyang Arka katon semeblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo ruju-ruju kembangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kenemelan gendaru kasirik meraban sono lenggan lenggun kanthi kaya gunung Makuda mega tantawis dangu seleng Allah dasi dene rasa ngopo buku karep tegal sawahe anglu sira tanop dadi sambi sendunan sesindinan pikul garulu kundi anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arka dangu saya wis katon melok sinaring jagat drengeng keplat papat lur kidul kulon sinaring jagat kang samya budya rebut rebut kekuwung parandatan wonten ingkang amadani kekuwungan praja negari Ngastina ing Gajahhoya ing Liman Benawi ing Guru Janggala papan joginaru pambukaning kandha krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut pegating maningal kamanto ulun Cakrawala wane-wane cakring pepisik sawane kineping jurang kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi lampet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir kumelari garis pinggir panem tuwuh hangrem bujung-bujung karang itri rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur mangkartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak lenggok lampahe win mijil toya saking sendang-sendang bening tirtani iline pinara-para lan tampi waduk pinendung bentuk kinari wangening sawah yang pategalaning nara kesmo mokal panguling tetani bebasan tatanan bumi sajeng kangkang selo sedaya tinanduran kang murakapi pandya benari sri anggar pasabinan yayah rukmi sari kang pirangga pratiwi pategaga kula wijen kang rembuyi kudungan yang nganti kaya manglung-manglung witane kala kependhem kala kesimpar kala gumantung sadatan kuciwa cinawi tumelang kemawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya angrembaka lamun siang abdaring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang agungan sing palang lapet tepi saking tindak Jogja Suti samya sayep saeka kabeh akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastinapura
ana kuwi-bangi gunung kang ngungsung lestari tumurun ratu merah kenging binasake negari Ngastina nalika semono lagi mancik bareng jaman Cana panjang mujung pasir pamukirna jinawi gemah ripah kartotata turtura harja dasane guru kang gedhe bore pandang jagati dhuwur kuku tur padu kunjarane turta kasusuring manca raja lah sinengga wau ingkang asta pusarane ngadil praja negari Ngastina Punangira daru jam nutu samaning sang nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jakapitana ya Kurawendra ya sang Tri Pamangsah ya sang Gendari Suta ya sang Dastarastratmaja ya sang Jayapitana ya sang Kurupati nalendra wanging bebanggung jejekaken kautaman sajukul gamatan gampan joseme babut permatan di sinasapan di sawangi jebat kesturi kondone hamba bararong dumugi sanjawing pasewakan sumambung tegambir blabar sangganing para nayaka praja pujangga para pinusepuh wonten praja negari Ngastina arenggih menika ternanira pepatih negari Ngastina sang Retyana Patih Harya Sengguni ya Arya Sumpan ya sang Trigantal Pating Klasa Jenar sumambung rawuhipun Pandhita Sukalima sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya sang Baratwaja Putra mangrupa prakan pilunggahipun Senopati negari Ngastina nalendra ngawangga sang Prabu Karna Basusena ya sang Suryatmaja ya sang Surya Putra tetan kantun ugi Pangeran Pati Satring Tirta Tinalang nenggih sang Raden Kartomarma Pangguru sang nata arsa medhar sabda mulat sangjaning para simbah tegambar blebar Yaya Samudra datan tebi ing jawang mludak gendira runtek umbul-umbul keterangan danu kae monding mungsu labu payung megar mendi jamur bari mungsu rendeng tumbang rangapa jatingaran ing mangsa katiga panandhingan tidhem sinemadaring pasewakan negari Ngastina nadan kudungan datan kengobah samirana datan lumampah kapiyar sumung swaraning pratangga miwah pangling paranggana sigra murmani pangandika anyarengi swaraning guntur dadi pratandha bilih Sang Hyang Bathara Wira dewaning kasugyaning Jawantah nyarengi lumadring pasewakan agung wonten praja negari Ngastina sigra murmani pangandika Sang Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jakapitana kang dereng kababaring lisan
Sretinon neng base sono maneka warna Puspetengu jono yang bansra Prabanyo kang kenyaring teca laliwa sisiring
Wimbo kekonco sukmon mangadili duwi ono sasmetane ingsun jagat wasianing Bathara paman Pati Harya Sengguni ayo dadiake kaget pengelur si paman Pati Harya Sengguni dene sira ingsun pinci ana ngarsaning manira pakenira paman Pati Harya Sengguni pamaring dosa jenar nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang-tawang linepat ning tulak manunggir anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Duryudana padukane bali dumateng ingkang abdi kepatihan nggih ing jawi sanget watosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras penggalipun manahipun ingkang bopeng kepatihan nanging kula sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sesembahan kula sinuwun Prabu Duryudana kawula nukna ninggih paman Pati Harya Sengguni iki ora liwat prayogan anggonira lungguh sartane anggonira ingsun biji mongko dadi batal wakil ingsun pranata tata ragiteng kamrajan murata diaturna kelawan panjenengan ingsun samandang jero kanthi kang karempin paman Pati Harya Sengguni menawi paduka andang bab tata ragiteng kamrajan negari Ngastina tartentu sedaya tan badhe nguci wani para kawula samya sayekseka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina nggih pendhaipun para prajurit boten kendhat anggenya sami gegladhen olah kridhaning aprang wanci-wanci praja paduka katemping marang moko tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih gawe pumpung begaling sun dene jangkep kang dadi aturira paman Pati Harya Sengguni ora liwat pakar ingkang utama tindakna selawasing urip paman Pati Harya Sengguni inggih namung dereng lansak sampunipun paring ingkang bapa kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana iki paman Pati Harya Sengguni kula tampi dawa sami-sami boten langkung kaskecan wanggen paduka lenggah wonten praja negari Ngastina mriku paman Pati Harya Sengguni kawula nukna ninggih sampun boten krang prayogi piswanipun
ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nuk ninggih bapa Bantur ing Sukalima bapa Perban ingkang putra pun Duryudana ngaturaken asung pambagya harjo ten budya pangastawa ugi sembah sungkem kula mugi kunjuk sarawu paduka bapa Bantur ing Sukalima bapa Penemban Kumbayana astaga semala sila bertapa sumarante Allah lono ninggih anak Prabu Jaka Pitana sakalengkung paduka miji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika wonten Ndatulaya Praja Negari Ngastina nggih mboten langkung anggen kula sowan mangke kararjan kayuwanan tebih saking rubeda kalih sing sambikala asung pudya pangastu tuwin pambagya raja sampun ingkang bapa tampi karya Bambang Rasi bekalih tanpa mboten langkung ingkang bapa ing Sukalima ngaturaken sam taklim kula mugi kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana lho niki bapa Bandurna kula tampi akarya Bambang Rasi bekalih boten langkung kaskecan lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina bapa Bandur ing Sukalima oh nggih sampun boten ingkang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten menika wonten Praja Negari Ngastina menika anak Prabu Jaka Pitana Kakang Prabu Karulik Basusena ing Kapunggu sarawu paduka ingkang rayi ngaturaken pambagya raja tuwin pambagya Jiwana dhumateng paduka Kakang Prabu Karna ing Kapunggu Kakang Prabu Suryan Mojo jagat pangestu kara lho jagat nggih yayi mboten langkung pisanipun ingkang raka ing Kapunggu dinten sakmenika manggih karaharjan saha kayuwanan anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana namung mboten langkung ingkang raka ing Ngawangga ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu sampun kula tampi karo Bambang Rasi bekalih boten langkung kaskecan ingkang paduka lenggah wonten Ndatulaya Praja Negari Ngastina menika Kakang Prabu Karna kawula nuk ninggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Ngawangga dinten sakmenika Yayi Prabu Jaka Pitana apa dene Dimas Kartomarmo katangipun Kakang Daya Dinalang padha tatanan barisane para wadyabala ngemudhung gantung sipo aja nganti kang saur manuk jeneng senedya mbabarake tunanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo nunduk niki paduka miji dumateng mesawanipun ingkang rayipun Kartomarmo sinuwun tartemtu kula namung badhe mangestu wadya dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana ing Asina namung boten langkung dereng lansan sampunipun kula kepareng ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandapepada paduka Kanjeng Sinuwun ing Astina Sinuwun Prabu Duryudana kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Dimas Kartomarmo ora lewat pangestunipun Kakang Pitampanono lan mrayogakna nggone lungguh sampun boten kirang prayogi lan pangestu sampun kula pundhak karo simat paripe danung kasantosan Koko Prabu Duryudana jagat dewa Penoro paman Matahari Sengguni Bapa Bandura menapa diri Kakang Prabu Karna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra ing Astina Duryudana Tadhawadana kara dinten samangke kula wantun ambaya miduweni kawontenaken pasewakan ingkang beneh lawan atur ingkang sampun paman mesti kemawon paduka kaget awit sing ngandika menika pepunden kula paduka menika pinisepuh wonten Praja Negari Ngastina teka dinten sakmenika kula timbali ngabiyantara rawuh wonten Praja Negari Ngastina paman Matahari Sengguni kawula nuk ninggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu ngemuti dhumateng kawontenanipun ingkang bapa ing kepatihan bilih kula menika ngeyup sandapepada paduka anak Prabu Jaka Pitana wondene dinten sakmenika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun nanging tonggir nadyanto kados menapa kemawon ingkang bapa menika ngeyup sandapepada paduka nadyan katimbalan wonten ing Wanci Ratri senajan to katimbalan wonten ing Wanci Rina tartemtu kula mboten badhe suwulanggen kula badhe sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana kawula nuk ninggih paman Arya Sengguni kula ngaturaken panuwun tanpa pindhan awit rawuh paduka boten langkung ugi dumateng bapa Bandura mesti kepanjing andika kaget wonten kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun kula nuwun sewu anak Prabu
dinten sakmangke kula aturi paring dawuh wonten pethenging dados wigatosipun lan wonten ancas menapa dene Paduka Yayi anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh lanatan ingkang sampun nggih kula nuwun sewu Jernyatanipun sang Japa Winesepuh para nayaka praja Punggawa negari Ngastina miwah sangganing para kawula miwah para wadyabala ingkang sami seba wonten mriki menika dipun antu-antu namung sabda Paduka enggal-enggal paring dawuh wonten wigatos menapa ingkang bapa ingsun kalimun nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama dawuh Paduka anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina anak Prabu Duryudana Yayi kula nuwun sewu Yayi sampun ngantos ing sakmangke dados pangudharasa dumateng pun para kawula awit dinten sakmenika Paduka nganturaken pasewakan ingkang beneh kelana dhateng ingkang sampun nanging para kawula mboten sami mangertosi ingkang dados wigatosipun menapa awit jalaran saking Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mboten maring dawuh ingkang dados dawuh saking Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika menapa mila enggal-enggal sakmangke Paduka kula aturi paring dawuh ingkang dados wigatos lan sabab ingkang raka nedya midhanget sabdatama Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana siang Pantara ratri amung cipta kula tanana liyan kaeksit mila katur prasasat ragang ulon kang Pratandha Prabu miwang kagungan to sing sem sat sambon prapti katonas tobu kulon Naropati Rama dewaning sun
pangestu karo wayah loro jagat Paman Haryo sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana wonten jam menika kula ngaturaken pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babagan Pranata Praja utawi babagan kawontenan praja negari Ngastina utawi kula boten badhe ngrembak babagan pejaipun para Pandhawa kados pundi anggen kula boten tentrem melenggahi kedaton negari Ngastina menika nanging den sammenika ingkang badhe kula rembak menika babagan kawontenan ingkang putra ing Ngastina Punduryudana ingkang sampun tigang candra menika kula lampahi kula raosaken sajroning penggalih kula dangu sajaraning dangu saya ngrantes penggalihipun ingkang putra pun Jaka Pitana Paman Haryo nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kula nyuwun pangapunten bilih paduka nggadahi raos utawi nggadahi pangunek-unek mbok bilih sak mangke kersa maring dawuh kawontenan menapa ingkang jengandika raosaken lan paduka nggadahi menggalih punapa wontene dinten sakmenika paduka maring dawuh ingkang kados mekaten nggih kula nuwun sewu anak Prabu kula nuwun sewu anak Prabu paduka maring dawuh bilih sak mangke paduka ngraosaken mboten tentrem wonten sakebeting penggalih awi kula aturi paring dawuh menawi mika wadi tumraping para kadang stana kula aturi ngandhing ingkang bapa ing saka lima manjing wonten ing daton catur netra kula ingkang bapa pun Kumbayana nyayi kula nuwun sewu wonten wigatos menapa wonten perkawis menapa wontene dinten sakmenika paduka nggadahi pasemon ingkang kados mekaten nyayi Prabu kula aturi paring dawuh mbok bilih wonten pojok mlereting kawontenan wonten parang muka yang datengi dumateng praja negari Ngastina Yayi Prabu sampun ngantos ngumrembyahaken nasta jumangkahaken suku cekap ingkang raka ngawangga kemawon ingkang minangka senopati wonten praja negari Ngastina ing sakmangke kula badhe anempuh nyingkiraken retu pepeteng ingkang dadosaken bot repoting manahipun Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu kula aturi paring dawuh nuwun sewu Paman Haryo Bapa Prabandura menapa dene Kakang Prabu Karna kula badhe paring dawuh kula badhe ngendika lan kula badhe matur bilih tigang candra kapengker ingkang putra Punduryudana menika nampi nawala saking anak kula ing Drsila Geni inggih menika pun Bambang Wisageni awit kula bikak isining nawala surasaning nawala kula boten mangling tapak astanipun anak kula lanang pun Wisageni surasaning nawala Wisageni nyuwun ngambil dampar kecana negari Ngastina piyambakipun badhe dados negara wonten praja negari Ngastina bilih ing sakmangke ingkang putra pun Jaka Pitana menika boten maringaken dampar jana praja negari Ngastina dumateng anak kula pun Wisageni tartemtu ing sakmangke kawontenanipun ingkang putra ing Ngastina saha para kawula mewah utamanipun kadang-kadang kula pun para Sata Kurawa badhe kacipuan mangsa kaliyan pun Wisageni mriku lho saking mriku anggen kula ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan atur ingkang sampun mriku tartemtu kula namung badhe nyuwun iku partikel iku pamrayogi kados pundi anggen kula badhe amungkasi satanipun ing sakmangke dawuh tuwin atur menapa ingkang badhe kula aturaken dumateng Wisageni supados piyambakipun boten damel karusakan karisaan wonten praja negari Ngastina awit kula menika mangertosi dumateng watak panduripun anak kula pun Wisageni Pandhawa menika nadyanto namung gangsal cacahipun nanging Pandhawa menika ndarbahi anak utawi putra saking lancur Pandhawa ingkang kadunungan katigdayan kasinungan kasekten menika namung Wisageni setunggal Wisageni ingkang angka kalih Antasena kuwatosipun manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana utawi ingkang putra Punduryudana awit kula sampun nglenggahi dampar jana praja negari Ngastina mriki sapangke Wisageni kelampah nyuwun ngambil dados nalendra wonten praja negari Ngastina mriki sapangke para Pandhawa nyuwun wangsul negari Ngastina tartemtu dumateng pun Wisageni badhe dipun maringaken dumateng para Pandhawa mula perkawis mriki dadosaken bingung-bingung nganglengan manahipun ingkang putra ing Ngastina Punduryudana Paman Haryo
nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Jaka Pitana kula nuwun sewu babagan para Pandhawa menika menawi kula nuwun sewu lho meniki kula namung atur urun rembag dumateng paduka pun anak Prabu Jaka Pitana menawi sak mangke ingkang nyuwun praja negari Ngastina badhe dipun lenggahi para Pandhawa menika ing sak mangke mboten dadosaken perkawis jalaranipun menawi Pandhawa badhe kepengin nglenggahi kamukten wonten praja negari Ngastina mboten ketang tigang kedheping paningal Pandhawa ing sak mangke dipun suwun malih negari Ngastina dumateng panguwasipun para Sata Kurawa ing sak mangke tartentu kula kinten Pandhawa mboten badhe awel ning nuwun sewu lho nggih wisanggeni menika nadyanta tesih bayi wingi sore ngibaratipun nanging wisanggeni menika bocah ingkang ndugal kewarisan menawi sak mangke paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten maringaken tartentu kawontenanipun sangya para Sata Kurawa menika ing sak mangke mboten badhe kantenan para Sata Kurawa badhe bubar mawut menawi ngantos paduka awel maringaken praja negari Ngastina dumateng pun wisanggeni lajeng keparengipun paduka Paman Pati Aryasengri kados pundi menapa ingkang kedah kula lampahi sasampunipun wisanggeni dados ratu wonten praja negari Ngastina nadyan mboten namung tigang kedheping paninggal namung sawetara kemawon wisanggeni nglenggahi dhamparing jana negari Ngastina nggih nek miturut kula negari dipun paringaken dumateng pun wisanggeni kanjengipun wisanggeni dados nalindra wonten praja negari Ngastina kemawon lajeng kawontenanipun para Sata Kurawa miwah ingkang putra Pundarwida ing sami kados pundi pun pados kos-kosan mawon nggih Depate wonten dawuh Kakang sampean kok aja sembrono lho iki padake apa? Satriya-satriya nalindra kon golek kos-kosan iku nuwun sewu. Nuwun sewu anak Prabu kula nuwun sewu. Bilih sak mangke wisanggeni badhe nyuwun ngambil praja negari Ngastina mboten namung saketara kemawon dados nalindra wonten praja negari Ngastina menika kula nuwun sewu menawi paduka nggadhahi kuwatos raos kuwatos kalian pun wisanggeni ing sak mangke menawi wisanggeni maringaken negari ngaturaken negari Ngastina badhe dipun aturaken dumateng para Pandhawa wangsul menika ing sak mangke menawi miturutipun ingkang Bapa ing Saka Lima perkawis menika dipun dadhaki langkung rumiyin sampun ngantos paduka nggugih ingkang dados aturipun Adipati Aryasengkuni sebab boten mutu ning atasipun ratu satriya Kurawa ki satriya agung arep mbadhoke akeh ning menika satriya kok mung trima arep goleke kos-kosan dening nuwun sewu Kakang Durna nuwun sewu wisanggeni niku bocahe digdaya lha nggih kula nggih ngertos wisanggeni menika bocahe digdaya nanging bilih dipun cobi rumiyin dipun todi rumiyin dipun dadaki rumiyin to Dipate Kurawa mriku coba dielekke wisanggeni mriku dipun emutaken rumiyin wisanggeni mriku dipun emutaken rumiyin menawi kula urun rembag mriku amu kados mekaten anak Prabu kados pundi wisanggeni dipun tari rumiyin wisanggeni dipun tanting rumiyin wisanggeni apa kira-kira gelem nglungguhi negara sasanesipun negari Ngastina nanging sak mangke wisanggeni milih negara ngendi ingkang badhe dipun lenggahi minangka nalindra lajeng wisanggeni utawi paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bedahaken negari menika kinarya wisanggeni mukti wonten salah sawijining negari menika kala wau nanging nuwun sewu surasaning nawala wisanggeni boten purun dados nalindra wonten negari pundi kemawon sasanesipun negari ing Ngastina modar ora kowe ya wis ki arek kepiye nek kaya ngoten niku wisanggeni nawalipun wisanggeni matur kados ngaten nggih piyambakipun boten purun menawi kedah nglenggahi negari sasanesipun negari Ngastina awit sampun adreng kawontenanipun kekarepanipun wisanggeni menika sampun boten dipunendhaken sampun boten saged dipun nimutaken wisanggeni menawi boten lenggah wonten praja negari Ngastina menawi sak mangke ngantos ingkang putra Pundaryudana boten maringaken malah wisanggeni ugi nyurasa salebeting nawala ingkang putra ing Ngastina ing sak mangke kedah jaga jaga ingkang jero bedeng ingkang kandel dipun rudo paripeksa ngawontenaken gepuk perang ageng wonten praja negari Ngastina
antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun lancur pendha inggih menika pun wisanggeni. Ngene ngaten pados kontrakan mawon. Ora mung ora ming padha karo aku to. Lho, nuwun sewu Depati, nuwun sewu apa sampean wani ndadake wisanggeni? Apa sampean kira-kira sampean wani ngadepi wisanggeni? Gelut jotosan karo wisanggeni, ora sah jotosan, ora sah gelut, ora sah gedabikan. Omongan adu arep empat mata catur nita karo wisanggeni apa sampean wani? Nika namung lari alit. Nuwun sewu lari alit menika wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Asih Prana. Sampeyan pirsa mboten Asih Prana niku sinten? Sinten? Asih Prana niku lenang aja dikira wedok Asih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Menang ingkang ngayomi dhumateng jiwa raganipun wisanggeni. Monggo Sang Hyang Bathara Menang menika mbahne Bathara Guru. Napa coba sampean wani ndadake wisanggeni? Napa sampean wantun ndadake wisanggeni? Napa sampean wantun nyoba kali kekuatane wisanggeni? Mila wonten ing cariyos niki ming krungu-krungu lho niki. Wisanggeni niku mboten dipun keparengaken tumut gabung perang Bratayuda. Mergane pripun? Mergane wisanggeni niku digdaya. Mening ngantos sing samangke wisanggeni tumut perang Bratayuda, mboten ngantos tigang kedheping peninggal, mungsuhe modar kabeh. Awis saka-saka digdayane wisanggeni menika kula wau. Lajeng sire sampean pripun? Pados kontrakan mawon. Nanggepe kok gampang ora. Nek ming padha kalih kula panemune. Kula kon golek kos sampean kon golek kontrakane apa mboten napa-napa. Pados kontrakan mawon. Pados kontrakan. Teng daerah Janti menika kathah. Janti menika cedhak kalih seturan. Kurawa diuja, Banda Negara Ngastina dikukuti kabeh, digawa teng kos-kosan. Ngaten? Nggih. Menika cedhak kalih seturan. Kurawa niku kula ngerti, kula niku ngerti. Mboten kateges kula menika nguja kalih Kurawa niku nek ora jajan ora marmatine. Mila kula milih Janti flyover. Sampeyan iki senengane kok kaya ngoten ora. Pun sewu ateges paduka mriku mboten tresna kaliyan pun para Sata Kurawa. Mboten kok mboten namine mboten tresna niku mboten. Anak murid kula sing paling mentes Durna niku murid enten loro, siji Kurawa, loro Pandhawa. Lah Pandhawa niku pendak-pundak kula maringi ilmu, Pandhawa mesti nggatekke. Werkudara, kowe tak nehi ilmu iki. Amalna sinaunen kowe sesuk iso nggunakake mbok nggo sangu nggonmu dadi satriya. Gampang Pandhawa dipun paringi ilmu menika gampang. Gampang le nyinau, gampang le menapa ya? Mencerna. Ngilmu saking Bapak Saka Lima menika Pandhawa gampang le nampa. Lah ning Kurawa niku beda. Wengi nika kula umumke teng grup WA. Kurawa sesuk jam 8 esuk kabeh Kurawa 100 nglumpuk ning Pertapan Saka Lima. Esuk kula dugi setengah 8 dereng enten tiyang. Jam 8 dereng enten wong. Teng Pertapan menika. Dugi jam 9 kula krungu swara gayeng banget. Kula ngateng mburi Pertapan jebul dodolanan nuthuk. Kurawa niku. Mila kados pundi to kula niki bingung. Janjane kula niki ngembang Kurawa niku antepun judhek. Coba sampean dipati ngembang Kurawa 100 niku nggih judhek. Nggih, kula men judhek nggih. Teng mriku sing dodolanan nuthuk teng mburi Pertapan niku siji Darmagati, loro Citraksi. Ming wong loro niku, liyane do bedho ora teko kabeh. Wesan bocah loro niku wau kula lebetke teng sekolahan, pawiyatan dipun lekasi tumuli Darmagati kalampun Citraksa utawi Citraksi menika kula paringi ilmu. Darmagati kowe tak neni aji lembu sekilan, Citraksi kowe tak neni aji lembu sekilan. Pun kula paringi pun kanggo iki nggonen sangu nalikane kowe sesuk perang. Nalikane kala mangsane kowe perang, kowe diantem gaman kayake kena ning isih kurang sekilan. Nggih. Rampung pun do mulih. Esuke niku bocah loro niku do bali. Pun Bapak Penban niki kula balekke. Pun kula mboten sang ngangge aji lembu sekilan kemawon. Kula padu kalih bojo kula. Padu sebabe. Lah kayake kena ning isih kurang sekilan niku coba. Kula malah padu kalih bojo kula. Oh yen ngono kula matur ngeten. Oh yen ngono bojomu nganggo aji kul buntet.
Ora kena dinggo. Niku Kurawa niku bentene niku. Kurawa niku mula awake lemu-lemu Dursasana niku awake lemu ning glombyar. Werkudara niku awake lemu gedhe dhuwur ning kenceng, otot kabeh isine. Protein kabeh. Nggih. Mboten kaya Dursasana niku awak lemu isine mung gajih. Pendak linggo sila. Bokonge direngke ngiwa matot, direngke nengen matot. Direngke mundur macret. Napa member kurang ngoten niku? Niku ngisini-sini. Lajeng keparengipun babakan pisang geni samangke kados pundi pun dipun paringaken kemawon anak Prabu. Dipun paringaken kemawon wetah negari ngesina mboten apa-apa. Kurawa pados kontrakan kemawon. Yayi Prabu kula nuwun sewu Yayi. Kakang Prabu kano kados pundi? Nuwun sewu. Kawit kala wau kula midhangetaken pangandikanipun para tiyang sepuh menika. Para pini sepuh menika kok kaya ngendikane bocah. Ngendikanipun lare aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Ning atase ana pujangga, ana patih, ana nayaka, dijaluki go pertikel ingkang sae kados pundi kok malah mingkon golek kontrakan menika kula nuwun sewu. Napa memper ning atase derajate patih kok ngendikane kaya ngoten? Napa memper ning atase derajatipun Brahmana? Brahmana menika taipun nggadahi piwulang ingkang luhur. Kok igo vertikale kaya kados ngoten niku. Menawi miturutipun ingkang Raka ing Ngawangga menika mboten memper. Paduka menika namung ngopeni tiyang-tiyang ingkang kados ngaten menika. Jigandika Yayi Prabu menika ngingah wong-wong kados ngaten menika mboten badhe nanging malah tuna lho Yayi. Mutar. Oh iya ae. Kula saking mriku nuwun sewu. Menawi miturutipun ingkang Raka ing Ngawangga, wisanggeni dipun dadaki rumiyin, wisanggeni dipun cobi rumiyin. Menawi sanggeni mboten kenging dipun emutaken, paripaksa para satwa kedamel majeng wonten ing pabaratan lho Yayi. Yayi Prabu Jaka Witana. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra ngrakit nawangsa sangga Nalendra bemarwa sing sang katri gumuluk katri gumulung marang rombak ing wadya kurda kuroreh kakiri-kiri prananggana magawe gelari rawang wang Gonjang kancing langit kelap-kelap katon berkencang paling sri sang mawe gandrung madaring masawaken negari Ngastina nalika semanten kodheng penggaling sang lada ndadosaken warju minangka wardi warju jaring wong inang warju jaring wangeca wong inang durung abang durung mandheng kasaruda saring pertala biak ngarsa tangkeping murung masih ban bono amuk apa tukang dadi darunane ora ana macar mudri kajeng pendhul saka wantilan kejawi ampung piswanipun Satring Gresila geni Sang Bambang Pisang geni Wasang Raden Antasena Satring Randu Kumbolo ingkang mantun minggah padang Daturaya Praja pangurembeng para kawula kancana daya piyambak jaluk dalan
selaniro ngecamaken astanira astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto ngandika magawe pronto jagat dewa Pendoro Paman Arya Sengkuni Paman Pati Arya Suman kula wonten pangandika ingkang ngadhawu dereng ngantos purangken kula ngraosi dhumateng pun wisanggri anggenipun adreng nyuwun negari Ngastina teka mriku boten pangling anakku ing Tresila Geni kaliyan anakku ing Randu Gumbala inggih menika pun Antasena sowan wonten ing mriki kados pundi Paman nggak diatur iki mawon kula lagi ngerti tekane wong loro niki mau pun ndredeg ati kula Pak pun krasa nguyuh kula pun kagi iki mawon mboten sah dangu-dangu pun anakku wis anggeninya iki tak pasrahke karo kowe lajeng para Sata Kurawa pados kos-kosan gitu mangga kula aturi paring dawuh mangga rumiyin Paman kula badhe dangu dhumateng pun wisanggeni Kakang Antasena piye ne ora ki teka kowe iki malah wong loro do grenengan ora ki dangu karo awake dhewe kok lah iya kuwi malah diomong lesak-lesik padake aku ora krungu kok anak andungane Ndita bocah Mursin iso mikul dhuwur mendem jeluk lawan derajate wong tuwa jemu kandhung ing pangucap nanging kababar dadi makarti bisa gede anakku cah bagus sak sowanmu no ngersanipun wong ing Ngastina padha kandhirarja sak praptamu bisa gede anakku ing Tresila Geni antuk berkah pamujine Pakde Ngastina wong Prabu Duryudana slamet aku ora ana alangan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku katura tampanen Jawa ya bisa gede ora pengestri wong tuamu Ngastina wae tampanono ya tak gegem dadakake jimat muga ndayani marang kasantosan uripe wis anggeni ya wong Prabu yo anakku lanang Antasena padha kandhi raja sapratamu antuk dongane Pakde Duryudana slamet tekaku ora ana alangan suwiji apa Di ya mung iki mau aku mlaku rene iki kodanan monggo aku ora nggawa mantrol mula aku mandeg toko luwih dhisik aku tuku mantrol Pakde ning wis kebacut teles iki wis dadi wis wis judeg aku ngaturke basaku katura ya Pakde Duryudana ya anakku lanang Antasena ora pengestuku tampanono tak gegem dadekke jimat prayogane nggon mulungguh wis anggene Antasena kaya wis ora kurang kepenak Pakde kaya wis ora kurang kepenak Dik tekaku ning Prajanegara Ngastina wah janela ana ngatasé esuk-esuk kok wedangane es teh iki sapa iki sing ngombe iki Eyang Wing Saka Lima wo lah ya ora mokal ya pendhita iki nek telake telak naga ya kaya ngono kuwi esuk-esuk kok wis ngombe es Simbah Durna ning kene
apa lole Antasena anakku cah bagus. Antasena piye Mbah? Padha slamet ta kamu? Slamet Mbah pangestune. Ngaturke basaku katur ya Mbah. Pangestu tampanono ya Antasena. Tak gegem dadake jimat. Wis anggeni slamet kamu to Le. Slamet sowanku Mbah. Ngaturke bektiku katur. Ya wis anggeni tak tampa. Ora pangestune mbahmu sing saka lima wae tampanono. Ya Eyang Durna tak tampa Mbah, tak tampa. Tak dadekke jimat, tak regem dadi gandolan urip. Muga ndayani malah uripe wis anggeni. Ya wis anggeni ya. Angger wis anggeni wilujeng rawipun nggih. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku Mbah. Ora aku ngaturke basaku katura ya Mbah Patih Sengkuni. Nggih kula tampi dawuh sami-sami. Raden Antasena wilujeng rawipun slamet. Biasane nek ketemu ning dalan guru cacuk ndas-ndas kok ning kene kok. Basa karo aku ki entuk kanugrahan apa aku? Nggih umume nek teng kedaton niku nggih basa. Kajenge sopan. Oh ya heeh. Basaku katura ya Mbah Patih. Nggih kula tampi dawuh sami-sami dipun prayogakaken. Ya nggih. Iya. Ora kok wong ki aneh nih. Embuh aku dhewe ya ora dong. Anakku lanang wis anggeni padha slamet. Sapa iki Kang? Pak Dikarno. Wah. Si wong ngawangga slamet tekaku. Ngaturke basaku katura ya wa. Ya wis anggeni tak tampa pengesuku tampanono. Tak gegem dadekake jimat prayogakno wis anggeni. Slamet tekaku wa. Wis kepenak. Antasena padha kanthi raja sak pratamu. Slamet tekaku Pakde. Ora aku ngaturke sembahku katur, basaku katur tampanan ya Pak Dikarno. Ya. Antasena pangestuku tampanono Antasena. Ya tak gegem dadekake jimat. Anakku lanang bisa geni. Sawise sira sowanana ngersane punwamu ana wigati apa wonten sowan tanpa tinibalan. Aku mau ngarep neruske rembug babakan nawala sing 3 sasi kepungkur wis tak aturake ngersane Pakde Dori Ngastina. Piye De? Piye anggonku njaluk negara Ngastina aku kepengin dadi Nalendra Raketang Tulung Kedheping peninggal. Aku kepengin lungguh ngrasake kamukten ana ing praja negara Ngastina. Aku kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Aku kepengin ngrasake dadi Nalendra ki rasane kepiye? Bisa geni anakku. Ana dawuhmu apa Pakde? Sadurunge sira teka sowan ning Ndadaya praja negara Ngastina iki mau. Pun bomo ing Ngastina wis pirembagan kelawan para punden. Para pinisepuh sing rawuh ana ing negara Ngastina. Ya, banjur keputusane kepiye? Aku tak krungu. Ketikane eyangmu ing kepatihan ing Plasa Jenar. Negara Ngastina kudu tak paringake karo kowe. Lho banjur Kurawa golek kos-kosan. Lho. Ngandel ora nih. Piye Kang? Kurawa ki nek karo kowe wedi. Om ya mbuh kok ya aja sok omong kaya ngono kuwi. Wis to ngandel lho. Ki mengko tetep kasil. Tetep mutus iki mengko negara Ngastina dampare tok lingguhi, kelakon to lingguhi. Wis go garek kowe arep golek kostum ratu sing cara kepiye manut aku. Iya Kang iya. Heeh. Dawe Eyang Patih Sengkuni ngono. Ya pancen mangkono. Banjur dawe Eyang Durna padha tanpa beda kaya dene kang dingendikake dening Eyangmu Plasa Jenar. Wela. Kakang Antasena, piye? Kelakon mbeleh sapi. Lah iya kok. Ora sadado kowe njipune tambak Rama wae. Aku ndek sapi 11 ning kono. Sing 5 urung teko kok nih. Ya wis ora apa-apa mbeleh siji wae ya Kang. Ha iya ngurupian-rupian. Banjur dawuhe si wong Ngastina dhewe kepiye? Sanyatane aku isih bingung. Aku bakal maringke apa ora kedaton negara Ngastina kelawan anakku bisa geni. Mergo aku kuwatir yen to ngasih mengko sira bisa geni dadi ratu ning praja negara Ngastina. Ora wurung ngomong yen to Pandhawa jaluk bali negara Ngastina. Mesti wae mbok paringake, mbok aturke marang pepundenmu ya wong tuamu Pandhawa. Mula aku rada wel, sejatine aku ora arep maringake negara Ngastina. Mergo aku isih kepengin janji kamukten ana ing praja negara Ngastina ngayomi kawula Ngastina bisa geni.
kakatrisang kaperangu rinanggul kinembe kembet dosang retnaning bawana yogi tukang malang ati olah yen ngono saiki sing baku ngene dadi Siwa Prabu Duryudana awel maringake negara Ngastina kelawan aku ya mergo pancen urung sak trepe kowe kuwi isih bayi wingi sore kowe kuwi durung wancine dadi Nalendra monggo kowe isih mudha tumaruna ora bakal bisa ngayomi kawula sak negara Ngastina monggo kawula Ngastina iki semene bane turta beda pambegane kula wisang yen kowe gelem tandhake luwih becik kowe baliya sartane yen to kowe kena tak endhake luwih becik kowe matura negara ngendi sing kowe kepengin dadi ratu ana ing negara kuwi mengkupunmu sing sagu bedhake ora aku ora sudi dadi ratu ning negara ngendi wae ambok negara kuwi luwih sugih ambok negara kuwi luwih jembar jajane tinimbang negara Ngastina ning aku mung kepengin mlungguhi dampar kencana negara Ngastina taunana windanana ambok akeh ijole negara sing luwih gedhe tinimbang negara Ngastina aku mung keduga gelem nglungguhi dampar kencana negara Ngastina saiki yen to Pakde Duryudana ora maringake negara Ngastina karo Wisanggeni rawe-rawe rantas malang-malang mutung wektu dina iki uga digepuk perang gedhe ana ing negara Ngastina Pakde jagat pangestu ora wayah loro jagat Wisanggeni teka kowe ngina kelawan asmane Senopati negara Ngastina yen to ngasiayi Prabu Duryudana ora maringake negara Ngastina karo kowe kowe keduga mentala kowe arep wani karo wong tuamu dhewe kowe arep ngecak perang negara Ngastina wektu dina iki uga kowe duwe nalar ora Wisanggeni apa kowe ora mawas apa kowe ora ngila apa kowe ora nyawang yen to kene iki lenggah Senopatine negara Ngastina ya iki nata ngawangga Prabu Karna Basusena lah kok teko delangap-delangap ucapmu ngruwili kaya grojokan reweteh kaya Bethet Sewu Nemba Pantegalan ayo yen to pancen kowe arep nyoba kadigdayane pepundhenmu wong tuamu ngawangga maju ora sandadak ngecak perang karo Kurawa kowe mungsuh aku Wisanggeni mungsuh nata ngawangga wae wis cukup tak kira Wisanggeni Antasena piye? Ora kok aku tak ndurke ning kene wis to aku nomor wis omong. Aku ora wis omong. Sing sesorah kowe, sing pidato kowe nek ana gelute aku. Ngono ah. Kok nek kowe ketemper yudane as kowe ngino karo aku. Aku ki letkol. Jenderal bintang 5 padake. Nyamah asmane Antasena. Panusmaning jajalanat Pakde Karna iki. Antasena kuwi arep ngopo? Kowe arep mbelani kowe arep ndombani adimu Wisanggeni. Kowe iki kudune kowe iki sing luwih tuwa, kowe iki kudune sing luwih gerang. Luwih tuwa tinimbang Wisanggeni, nalarmu luwih ganep tinimbang Wisanggeni. Kowe kudune iso ngelekke karo Wisanggeni. Mergo Antasena rajan kepiye wae.
duweni nalar pikir sing ganep tur Antasena kuwi pinter. Sing kandhane aku pinter sapa? Wis ngerti to kondange cah Bambung dhewe iki ming Antasena. Wis saiki ngene ora kok urusan aku ngelekke wisanggeni apa orane, saiki ning kene bangune ngene. Negara Ngastina diparingke apa ora, apa trima Antasena karo wisanggeni ngamuk ning negara Ngastina? Ayo, muni yo. Terus Antasena terus ya Mbah, ya. Diacak-acaki terus menesu Antasena, dipancing terus emosine. Mergo kowe mau ora setuju karo pendapatku. Sampeyan urun rembug apa? Takon golek kontrakan Kurawa kuwi. Men aku ki ya iso sapa dunia luar meneh. Oh, aku wis di anak siji iki wis ngrekasane ora umum Antasena. Men ngarep golek pengguna sekitar wae angel ra jaman-jaman. Sampeyan ki pendhita kok isih seneng dolanan kaya ngono. Witene kesenangan. Apa ora kurang le sampean nunggangi jaran hus. Aja mirang-mirang ki wong Antasena. Wis saiki ngono bae. Bakune Pak De Duryudana gelem maringke negara Ngastina apa ora? Antasena piye? Eneng kene sing dadi senopati kuwi wakmu Ngawangga Prabu Karna Basusena. Yen kowe ora kena tak endhake luwih becik kowe tak endhake. Luwih becik kowe nungkula Balya ning Praja Ngamarta ora sandadak kowe dombane karo adimu wisanggeni sing urung ganep nalare. Sik, nang kene iki sing dadi ratu Pak De Duryudana. Antasena karo wisanggeni iki nang kene sowan ning negara Ngastina. Ning kene iki ora sowan ning negara Ngawangga iki ora. Dadi mbuh aku ora mawas pangkatmu apa, mbuh aku ora mawas pangkatmu ki mbuh senopati, mbuh penewu, mbuh bupati, ambok sampean ki pendhita ning kene, ambok sampean ki wong sugih ning kene, aku ora mberduli. Mergo aku sowan ning Prajanegara Ngastina sing tak butuhke dawuhe Pak De Duryudana, ora kok omongane Ratu Ngawangga Prabu Karna Basusena. Ngono kang saka ambek sampean sak kranjang koplak omongan nganti ngumpluk cangkeme. Nek sing kuwi dudu dawuh utawa dudu mandat saka Pak De Ngastina, Antasena ora bakal melu. Antasena ora bakal gagas. Welah keparep. Pancen ora kena disanggendeng Antasena. Ayo ditentokke. Dudu nang kene papan wong neter kadigdayan. Nek ngono sampean ngejak perang tenan karo Antasena. Ya wis. Tak ladeni ayo metu njaba aja ning kene. Ditonton sapa sing bakal unggul ing peperangan Antasena apa Ratu Ngawangga Pakde. Ayo. Mawur ngurahan pengarane ngajurit kong maguru kongso tata kadya butula jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat pamandarya wonten maring ngadhawuh kriwiyan dados grujukan keguyon dados tangisan. Inggih nggih kawontenan wonten ing Prajanegari Ngastina dinten sak menika sampun boten saged dipun ewahi-wahi melih awit Antasena kaliyan anak Prabu Karna menika sampun ing sak mangke sampun duka saestu lho nggih menika kula nuwun sewu. Pun ta kula ketawun niku nek kula niku manut atur kula Kurawa kon golek kontrakan pun beres.
ora sanjata kanggo perang, ora sanjata kanggo gegeran. Mergo kula mesake kawula ingkang boten mangertosi kentang kimuling lelakon pojok mleret ing kawontenan ing samangke badhe kasempyai nyaratan kula mesake anak Prabu, kula mesake saestu. Inggih pupul matur. Kula piyambak ugi ngraos priatos lan kula mriku bingung. Kenging menapa anak kula pun bisa gadhahi pambekan ingkang kados mekaten. Inggih sampun, sampun. Kula kinten anak Prabu Karna sampun saged mungkasi perkawis menika lumantar pun para sata Kurawa nggir. Kula kinten ing sakmangke wisanggeni dangu sancaraning dangu nderek lampahing wekdal ing sakmangke wisanggeni badhe ajer tumuli boten siyos nyuwun wangsul negari Ngastina. Tartentu wisanggeni saged menggalih perkawis menika anak Prabu. Inggih Pamandarya kula pasrahaken kawontenan menika dumateng Paduka miwah para sata Kurawa. Inggih, inggih ngesnaken dawuh kersanipun kula aturi ngepiaken ketapaken barisane para wadyabala para sata Kurawa majeng ing pabaratan ngunduraken dumateng wisanggeni kaliyan Antasena. Jalaran perkawis menika sampun boten saged dipun ginakaken kanthi sarana akal nanging kedah majeng ginakaken nokol Paman Pati Ari Sengguni. Inggih, inggih non ngestaken dawuh nggih kepangipun ing sakmangke namung kantun nderek kersa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Paman wonten maring dawuh bubar kang pondhosipun sing Suradya Kuntur Kedaton. Non ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan nggih. Nggih atos-atos Paman Pati Ari Sengguni aja kaya bocah cilik. Kaya sarana dawuh maneh Paman Pati Ari Sengguni. Purna kadining mananggilan Arna Sang Nata kundur ngedaton jog saking damar cara kinampil gambaran gading kadhiraken sang janing perombahan sedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawis tinggal saking pandura tindaknya Sang Sri Naranata tansah ngunjuk syukur marang ngersaning Gusti kang akarya jagat. Kalimantan